Iki yo. Telu muja. Awar-awar gawe buntel trasi. Ana semayi dicampur suket. Ana kabar sing gegirisi teka pati wong kiai ngrayai santrine sampe 50. Wong tua gak duwe sebut. Cucut prawan Tanjung ambune wangi gawe parfum Jafaron. Siji aja lali Gusti sing Maha Kuwasa, ayo manembah lan sing bar aja ayo aja dilalekno lawan urip rika sak tindak laku peno nggono trau atoh sing nomor loro bekti karo wong lanang wedok ngono papunden wong tua lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudno kita no alam lan aja lali dulur karo sing nomor 3 bektiya karo bapak ibu guru. Bapak ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku. Sing nomor 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga. Mula persatuan ayo diutamakno nek peno rukun tukar padu gak ono kaya bengi iki Tanjung anakno sedekah
jagate dulur Tanjung kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno Tanjung ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya iku sing dikarepno mula nek kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggere ngene kula kenal Pak Supono niki kepala desane wonge gagah gedhe wibawane bertanggung jawab dicintai karo rakyate muga-muga ayo didongakno panjang umure napa malih Pak Triwayono niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagang ser enak wis sampe nambani usus sing panungen ayo Tanjung Pasir napa? Luar biasa masyarakate matur nuwun. Percaya kali Budi Wijaya. Muga-muga rezekine tambah akeh. Taun ngarep iso kepethuk malih amin. Pancene Ludri nggih ngeten iki. Wong niki selalu disilpi napa malih Budi Wijaya. Selalu ingin lebih maju dan lebih maju lagi. Nyatane sinten sing saged tanding kali Budi Wijaya kaya ngeten iki luar biasa tiap tahun selalu ada kemajuan. Good morning selamat pagi jangan ditinggal iku don't leave me di DM pacarku sing teko Itali isine DM-an I have want to see arek biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi tak papak teko Juanda mudhun teko Merpati tetuk aku dirangkul terus aku diemiki love story pacarku tambah meningkat areke tak pangku tampi tambah jingkat-jingkat tak takoni kenek apa jingkat-jingkat jarene pacarku mas dongkrakmu jepat antene pacaran ayem cewekku gak ayu tapi mirip bintang film bareng tak rangkul gayane gak gelem bareng kroso enak lah kok malah merek-merem pacarku ancene Abdul gak patek ayu tapi bokonge bahenol tak gonceng sepeda motor gayane metakol bareng pertuk peteng-peteng lah kok grayai konci namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kares ditinggal
Wijaya kangkane dhewe ayo sami sehat nggih Bu, sami seger kewarasan, mugi-mugi mantun sedekah desa niki rezekine tambah melimpah ruah. Sing montore siji dadi montor loro, sing sepeda motore siji dadi sepeda motor loro, sing bojone siji dadi kono dijotos bojomu. Hati-hati dulur-dulur nggih. Sing penting niku napa? Rukun kali bojo nggih rukun, anak nggih rukun, napa malih urip teng alam donya godane gedhe. Terutama pengaruh HP. Hati-hati kedah diawasi terutama sing cilik empun dikeki HP. Nek saged niku kek dulinan anak-anak mawon. Kaya niki, lari niki korban saking penyalahgunaan HP. Nderek to mriki melok nyanyi nang kene. Sinten malih menawi mboten Cak Wanto Situn. Wes selamat malam Tanjung. Selamat malam Tanjung. Loh, selamat malam ngono ya, Mas. Suarane membahana. Suarane membahana. Wong Tanjung ini memang bisa dijadikan barometer. Takaran kanggo tangga-tangga desa liyane. Tanjung selalu eksis tiap tahun sedekah bumi. Sedekah bumi ini selalu dibancai. Selalu dibancai. Nanggap ludruk ya mesti ben tahun. Mele ludruk sing berkualitas. Kualitas Budi Wijaya. Budi Wijaya. Tapi tak geleki koncoku nang kene Mang Nandi gak no muncul belas ini. Sapa Pak Suwoto ta? Koncoku. Oh, be Pak Suwoto. Koncoku sekolah biyen Mas Roso. Pak Suwoto nek pidato weno. Pak Suwoto. Iya. Luar biasa. Pak Suwoto Ketua panitia. Panitia. Sing enak maneh iku. Sapa? Lurahe, Mas. Oh, Pak Supono. Supono. Gak ngunune iku lurah TMC aku ini. Suarane membahana. Baik hadirin semuanya. Tahu bulat. Digoreng dadaan. Iku Pak Pono. Masalah. Iki membuktikan keakraban antara bawahan karo atasan tetap bisa berkesinambungan. Iso rukun ya, Mas. Harmonis selalu dibangun. Sik tapi aku gelek kancaku ket mau gak ono nandi ya kene. Kon duwe kanca nang kene. Lho, kancaku biyen ngopi ya dolen. Sapa sing kalu kanca kon to? Lho, ya apa ya? Potongane koyo tutupe botol. Kancaku akeh nang kene, Mas. Kon duwe kanca akeh nang kene. Akeh tapi sing istimewa mek situk tok nang kene. Dari sekian banyak kanca-kancamu sing istimewa mek situk tok. Mek situk tok. Sapa? Lamidi. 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 Lho sampean kok guyu lha apa, Bek? Hah? Lamidi kancaku koyo jarum super jare. Lamidi. Lamidi. Lamidi padha karo la kae. La ngunu. Lah, wis ae. Lah kakekmu. Ning ngono, berarti kancamu iki mau ya teko. Kon kok iso apal teko kene? Gak apal ya opo kandhane iku mang kancaku SD piye to? Kon niku lho didelok wong Tanjung sakmenakehe. Mbok yo nyanyi ku sing bernuansa rohani, delok ta. Sing nonton iki yo ibu-ibu akeh sing jilbaban. Oh iya. Lagu-lagu sing nuansa rohani ngono iki. Jilbaban antane iki Jombang Mas Roso. Lah iya. Jombang beriman bersih indah dan nyaman. Bersih indah dan nyaman. Cocok karo desane. Cocok karo desane. Desa Tanjung yo selalu menjaga kebersihan. Betul sekali. Delok tak sakmenake delon gak ono laran blas ya. Gak ono. Lho sakmene iki kabeh iki sirah kabeh gitu. Sing nyanyi sing sekirane enak. Sing enak ya apa? Sing bernuansakan rohani. Religi. Masuk, Mas. Aku sing nyanyi. Heeh. Kon sing kok sing dukung. Iya. Tak jajale sik. Jajalan. Sembarange kan yo dites dhisik swara iki wis enak apa enggak. Iya. Ngono lho. Halo. Loh. Ono ekone. Ono ekone. THJ luar biasa. Iki ekone luar biasa, Mas. Ekone hebat. Ekone hebat. Hadirin sekalian. Yan. Halo.
Loh. Iya. Lu mangan gula. Loh. Mangan lele. Le. Mangan pentol. Bunder. Kok bunder? Kok gak kon mang? Pentol ya Mas Rasa. Lah iya mangan lele. Ayo le. Mangan gula lo. Loh. Mangan pentol. Bunder. Mangan tahu. Mangan krepek. Gurih. Ekone kok gak konsisten. Iki ngono THC ekone syariah, Bos. Krepek ayo gurih iki rasane. Mosok eko iku ya religi ya. Iya religi. Nyanyi religi. Jombang. Siti Fatimah ya Allah. Asik. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Enak ya? Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Iwak manyung ditaran ono iwak manyung. Asik. Iwak manyung kecemplung sumur. Wabe wargae Tanjung tak dongakno panjang umur. Allahumma. Iwak manyung akeh siji. Ya. Karpe warga Tanjung ya Allah tak dongakno akeh rezeki. Amin. Iwak manyung. Asik. Iwak manyung kok mangan nanas. Kabeh warga Tanjung muga-muga utange kabeh lunas. Allahumma. Iwak manyung kula situ bondo. Mainang desa Tanjung ya Allah muga mule aku nggawa rondo. Ana Jok. Anu lho iki apa? Lapo? Pemustahilan data. Pemusdahan data ya apa? Kon ngomong nek kene akeh rondo iku apa buktine? Sudah jelas Mas. Apa? Nang kene iki full rondo. Mangsamu. Survei sudah membuktikan. Datamu teko ndi? Datae kontak kandhani Sarasa. Jon. Nang dusun Tanjung iki ana 12 RT. 12 RT. 2 RW. Terus Jumlah kakak ana 673 kakak. Wargae ana 4733. gak ngono nek kono petugas sensus ta ya apa sih kon iku? Lah iki ya Cek apale. Gak apal ya apa aku ke cilik bayi brosot iki wis nang kene Mas. Gek cilik Kecil. kon nang Tanjung ngene iki. Ket bayi brosot iki nang Tanjung. Tanjung ndi? Heh, Tanjung Pasir apa Tanjung Balong? Tanjung Priok. Wah, Gak ono. yo Tanjung kene masa Tanjung Klobok. Lho. Wong ngene jaman Klobok gawu yo ini. Wah, langganan kon yo. Ah, mboten balik aja bojone ngomong mboten. Kene iki Tanjunge ono mek 3. Apa? Tanjung apa iku mau? Tanjung. Heeh. Tanjung Pasir. Terus. Lah, lo. Lah, 3. Apal kabeh aku. Kok iso apal? Lah, koncoku nang kene iki nglumpuk kabeh. Kon ben sekolah ndok kene. Sekolah ndok kene. Cilikmu nang kene. Sumpah iya. Berarti kancamu nang kene akeh. Lho, lah si bagian ketul-ketul pawon iku mang. Sing bagian ketul-ketul go wapawon. Iya, Pawon apa wapawon? pawon. Oh, pawon. Pawon. Bagian apa? Wah, bagian adang iku mang jarene. Bagian adang sego. Iya. Berarti sing bagian apa iki nang pawon. Nang pawon sego geni Sego ngono. geni. Iya. Iku ya kancamu. Kancaku SD. Ge
Kecili. Iki mang ya teko. Teko. Melok rewang. Rewang. Sopo? Ngatina. Ngatina. Ngatina kancaku iku Ngatina iku. Jenenge kok iso nges ngono ya. Ngatina. Ngat. Tok Iku nek nang Surabaya nek nyeluk ningat. Ningat. Tapi nek nang Solo bahaya iki. Apa? Jengat. Nyeluke iki jeng. Iya. Jengat. Ngatini. Ngatina kok ngatina. Ngatina. Bagian adang. Adang. Ya iku tok kancamu. Lha ya apa sing bagian nyambel iku mangkon karo ah. Ono sing bagian nyambel. Nyambel lho campur sari metu iku manggawa jaranan. Deke lho ndadi nang nguri mangsa. Bagian nyambel iku. Nyambel. Pak Woto kok cek pintere ya dibagi per divisi sego dhewe, sambel dhewe ngono ya. Iya. Oh, iku ya kancamu. Kancaku. Ya nang kene. Ge cilik kon kenal. Iya. Kanca sekolah. Ya Allah iya kok. Bagian nyambel. Takok ae rek. Sopo? Tati. Tati. Sing nyambel ku mang Tati ah. Tati. Wong sawambel ya dicampur cambah ngono ku. Sambel apane meneh ben Tati omong ngono. Apa? Nek nyambel iku ambek lombok. Lah iku mang lha apa? Lho mari tak pangan cangkemku wedangen are. Lah iku menu lombok tari mason digawe iku meng. kon niku garo lombok saiki ku larang. Oh, gantine lombok. Gantine lombok. Wis gak apa-apa lah timbangane aku masuk angin. Antarane Sutina sapa? Ngatina karo Tati iku kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Ya wis iku tok kancamu. Lah wong sing nang nguri mang kora-kora ku ya temanku CS kentel iso. Sing kora-kora. Sing bagian kora-kora? Iya. Oh, ku ya kancamu. Lho alah ke CS kentel biyen layangan mbek aku. Wedok iku lho layangan. Kancamu temen iku? Temen lho. Aku mang heran lho kancamu iku. Heran lah apa sih? Wong kora-kora kok ambek nggawa kresek. Lho, kon garo. Apa? Anane nggawa kresek iku so. Iya. Ana luwe diadahi kresek. Engko digawa mule timbangane mangan MBG. Kon garo MBG saiki akeh sing keracunan iku. Ngono ya? Iya, palang leles. Berarti ki ya kancamu. Kancaku. Sing bagian kora-kora. Iya. Sapa? Sampona. Sampona? Iya. Mungkin gak duwe ketombe. Sampeyan niku lapo kemukel ngono yu. Sampeyan gak percaya Sampona kancaku. Takono nomrono nek gak percaya. Kongkon nang omah Sampona iku. Kok nang omah aku. Tak gaene keramas. Anggitmu Sampona iku lenso ngene. Lah Sampona re. Luar biasa, resi nek kora-kora. Resik pol. Sampona iku. Sing apa bagian sayur gak ono ah? Sing bagian sayur. Sing bagian sayur wis gak ono so. Gak ono ya. Ya iku mah ditebas kabeh ambek Sampona. Sampona iku. Jare berarti sing nyayur iku mah Sampona ya. Sampona. Mungkane apa? Sayure Sampona iku tangane memang ki tangan sing tedak apa iki jenenge? Apa? Sing duwe cacap wong iki. Cacap iku apa? Cacap iku gampang sedep. Oh iya kancaku Lho iya. Masakane sayure sawedhep. Sadep. Oh enak. Oh enak. Oh aswin. Kon niku garo. Mari Sampona wis tak omongi senenganku asin ro areke. Paling cek betah melek bae ya. Iya, sampe sobo arene. Ya wis iku kancamu. Iku tok kancaku so. Tapi kon garo sih. Apa? Walah, aku biyen tau pacaran barek kene. Sopo sing kolu ambek kon? Gak kolu jare siapa ya, Be ya? Wah, aku gantenge pria idaman Pria idaman apa to disawung teko adohan kaya kaya apa? Kaya ondel-ondel ae kok. Kaya ondel-ondel tapi kan aku ganteng ya. Ya ganteng wong sing gak patek ketok. Kok lambi abang gawa wuyu kon seneng ambek aku ah. Sing ndi? Lambi abang. Apa? Lapun. Kancamu gak ono maneh pisan. Gak ono maneh tapi aku ben tau pacaran mbek kene tak critani yo. Pacaran karo arek kene. Tau pacaran barek kene so. Berarti kon tau duwe bojo wong kene. Gak gurung-gurung rabi. Lu jare pacaran. Yo pacaran tok. Terus tapi putus. Sampai saiki. Sampai saiki je hubungan baik. Oh, putus gak dadi bojo. Gak dadi. Tapi tetep dadi dulur. Tapi ben tau dadi pacarmu. Tau dadi pacar. Sopo? Semi. Oh, sampo iku gak enak. Makane ganti mbek semi. Lah, sampo iku sampo tak
satunya. Tiba aku salah satunya. Biasa rek saiki ku ngono iku biasa. Kaya ora sempuk iku. Mengane kono aja terlalu ngerdatin. Heh, Ditinggal wong situk sik ana sing maneh sing cukul 1000. sono liyane Iya. makane aku putus ambek semi. Iya. Gak tadi ambek semi kon. Gak tadi ambek semi so. Lah terus? Aku dikenalno kancane semi so. Oh, tanggung jawab. Aku jawab. Ndolekno ganti awakmu. Delekno ganti. Iku akhirnya dadi pacarmu. Alhamdulillah pacaran ono sak wulan putus. Lho. Ana sak wulan Ono putus. sak wulan putus. Gak iso awet. Gak iso awet. Arek iki mayo ndelok. Wah, nang kene ngarepe salon. Sapa to? Tasemu. Sapa? Tasemu. Tase sapa? Tase bapakmu. Tasku ta. Iya. Kok sok tasmu iku lho. Wah, jenenge tasemu. Kok iso dipedhot? Heh, Kok iso dipedhot? beda keyakinan. Oh lah ya. Berarti nek beda keyakinan artine kon beda agama. Iga. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin bisa membahagiakan dia, Iya. tapi dia tidak yakin aku bisa membahagiakannya. Iku jenenge gak kolu plok. Oh ngono ah. Kok iso Beda beda ya? keyakinan ya gak beda keyakinan jenenge beda keyakinan niku prinsipe beda. Beda. Iya. Ngalah-ngalah Iku ya pedhot. pedot. Oh. Akhirnya aku pacaran maneh sok. Pacaran maneh Ambek sih. tanggane iku mang. Kok sik payune kon sian. Payu aku iki payuan Berarti pacarmu akeh lho kene. Wakeh, tapi Sing- kan sing dadi. Lho, sing terakhir ya gak tadi. Gak dadi. Tapi biyen tau pacaran. Pacaran mek salah sak minggu be. Arek ayu ta? Payu. Bodine. Bodine kaya gitar Eropa. Oh, saiki yang delok arek. Saiki jare gelem gurine syuting ngono. Singidan berarti. Sidan. Sapa to? Rumini. Oh, sapa rek? Ya men Ojo apa? get rek. Ojo get-get yang gus. Wah, mari wah terus cur ngono iku lho. Sing diwedeni. Rumini ku biyen pacarku, biyen terakhir. Rumini ya. Rumini. Paling sing ditutupi lambene kalau paling Rumini. Nanti Rumini mang. Mulai saiki lho Rumini rondo. Heh? Rumini ku dadi rondo. Rumini? Iya kapok. Lho, biyen nolak awakmu. Alah, tolak aku saiki dadi rondo kapok. Kon gak loro atimu ngono iki. Ah, gak. Salahe ben gak nurut ambek aku, nurut ambek aku ah. Anu Ah, keleleran. padha dene. Tapi mosok kon gak gelem nuntut kon. Nuntut apa? Celatun. Dicelat piye? Sapa jenenge? Rumini. Rene. Tak wuruki nyelathu wong. Dicelatur. Iya, Saya diguyu wong ku lha apa guyu Ayo. Rumini? sikile rada megagah. Kakak. Ah. Tangane nduding. Sing. Silate melet. Ah. Mlaku. Kaya kiri. Ngomong ngarep. Ah, Ni Rumini. ni Rumini. Kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu wae. Kaya hebat-hebat. Kaya hebat-hebat wae. Kone manganmu apa nih? Manganmu paling mangan soto. Paling mangan rawon. Ah, rawon ya rawon wingi nget-ngetan. Mangan bakso. Ah, bakso iku ya nget-ngetan tok kulkas. Kulo aku Lah aku suket. So, Cek wedi. cewek dia. Rumini nek ndelok wong mangan suket wedi. Rokon manganku. Suket. Ala nini. Ala nini. Modelmu. Modelmu ae. Sandale buak ngidul. Sandale buak ngidul nek wis kumpul mbiyen. Sandale buak ngulon. Ala ditenen besok bakal kelakon. Wakto wakti sandalan. Ah, moto kuat ati gronjalan. Gayamu ae. Kayamu ae. Ini. Nini. Kon bener terkenal. Kon bener terkenal. Tapi terkenalmu paling nang radio. Radio rusak. Paling terkenal nang TV. Alah TV yo gak ono channel burak. Kulo aku Lho aku lho. masjid. Sah. Bongko kancamu so. Cek wedi. Mongso Rumine nek ndelok krungu wong mati wedi. rumine romo Iya. mati wedi. Waran aku disiarno masjid. Aku disiarno masjid. Nih. Iku Iya, Mbah. Sing sombong kon sing sombong. aku disiarno masjid. Ya ngono. Aku Sawangane kok. sawangane ini. Lho. Tinggine sapa amben? Kok tinggi kok opo sih so? Gematine. Oh. Gematine tiba biyen. Nah, timun sigarane. Nek kadung lara ati balekno. Balik napa ta? Sabune.
Lini. Lini. Rumangsamu. Sopo kon? Sopo kon iki? Sarip Tambaoso. Wong urip aja gampang gawe gelo. Lah ngono lho. Srihuning Mustika Tuban. Nek gak penting aja WA-an. Parikesit dadi ratu. Halah mek loro ati balekno susuku. Susu mata. Piye sih dadi apa kon mbalekno banyu susu? Bakul susu tuh pacet rek. Lambemu gayamu. Ngene ni. Lho, ngene ae opone. Ngene opone kon? Lho, Wis mari. Lho, Isiku tok. Lho, Lho. Aku aja ditirokno. Wis mari to. Kon nek ngene terus marine kapan? Iya panitia emang ya ngomong ngono. Nek wis ngene terus marine kapan? Lho, meneh Pak Sobo aku ngono. Maksudnya omongan iki mau lho wis mari. Iya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong ya apa? Panitia iki lho wis mari jadi ngono. Aku iki wis gak ngomong maneh. Iya, panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong Aku wis gak ngomong maneh. Ya gak apa-apa Pak, ngomong terus gak apa-apa aku. Tau wek ra iku engko lho. Iya panitia emang ngomong. Tau wek ra iku. Ngene. Kon ngludruk dhewe? Iya cak ngludruk dhewe mulya. Sok. Lah aku nek sakabeh-kabeh mbok tirokno, ngomong apa mbok tirokno, terus buyare kapan? Ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong ya apa? Aku nek mau tiro-tirokno iki terus biare kapan? Engko Pak Sobo tenang ae. Melekan nek Budi Wijaya tanggapane larang non-stop. Aku ngene. Anjane kon anake wong gendeng. Ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Anjane kon anake wong gendeng. Nggih aku ngono. Nggih. Ditutukno to, ditutukno. Ya panitia emang ya ngono. Ditutukno to. Iya Pak santai ae aku ngono. Gak ngreken mau sampel. Iya, sok. Kancane gurung mrene kok kon ngalih ae. Aku terus kapan marine iku lho? Lah ya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Aku terus kapan marine? Sobo Pak, ya Allah. Kok tak lotek itu kon lho. Ya panitia emang ya ngomong ngono. Kok tak lotek idung, aja Pak Basin aku. Sok. Lah apa kon muri-muri kan sesuk? Wis mari apa ya? Ayo panitia. Enak kon ngomong aku kemeng. Ya panitia emang ya ngomong. Ngomong apa maneh? Aku enak kon kemeng aku. Lho. Cok. Iya, bener. Peno ngene-ngene tak pikir anyang-anyangen. Wah, yo iki keluarga bencana yo iki. Rencana kok. Ya iki kembarane Bapak Lurah Sumpono. Gagah, Sumpono lho gagah. Lho, aku gak iso gagah. Lah iki kaya bedes setruk ngene. Pak Supono mang nek siaran, nek nyiaran dadi MC suarane enak. Ayo suara peno ya apa ya, Pak? Jajal. Pak Sumpono sih. Yo. Saudara pendengar sekalian. Iku Pak Woto. Iku Pak Woto. Pak Woto. Pak Wata. Sumpono. Pak Sumpono iku bayah. Apa? Glon nanggap ludur kaya ngene iki. Sembarang kalir dicukupi. Mangan, rokok, ngombe. Apa seprit? Ngombene apa ae? Ngombene seprit. Nah, terus aku Wah. Eh? Aku. Oh iya, aku Terus. 10 dos. Tanpa bantuan sapa-sapa ditukono dhewe berjebak. Kacau. Idumu ekstrim. Kon mau mari mangan batang akon, Mang. Kata nyambe ya? Nyemprot bleng sono kene kruget-kruget are. Kon pari Rumah kamu cocok cacing sok. Kacau. Apa? Sayang? Modalmu sok sayang. Loh, ya. Kamu wis gak setuju
juga usah kakek ngomong. Masih aku sebagai istri, kamu sebagai suami. Lek aku gak yo gak. Lah seno karep kowe. Mesti ngeyel ae lek kandhane. Napa sih? Lah. Apa? Dodoli. Ala mulai. Aku lho kok kene iki mau. Kok kok pringisan karo aku? Si pringisan sapa? Iki kembarane Pak Lurah Sumpono. Wah, ketok Sumpono tok. Wonge lho wis turu. Hah? Wong wis turu. Lho, krungu suaraku tangi. Lho, kalau nyawer kalau. Lho, rene. Endi? Lho, Rencanane. dudu. Cita-citane. Ngene, rek ya. Apa? Awakmu isir kok dhisik ya. Sayang. Cerepane sik kayang. Rungokno, dene kate lapo? Ate lapo, Pak? Aku jange nyalokno lurah. Cocok. Gak cocok. Gak cocok. Cocok to. Wong dadi bayane gak karu-karuan dadi lurah neh. Gak karo-karuane apane? Aku dadi bayan iki kurang seprapat jam pensiun. Loh. Seberapa jam cek diluke, Pak? Kurang setahun ta 2 tahun to kok setengah Jam kok. berapa jam? Wis pensiun. Lah kok Lah aku kudu golek dhuwit sing akeh. digawe? Ah digawe nyalokno lurah to. Berarti lurah butuh duit ngono Lho, ta? lurah gak butuh duit ya apa? Penduduk digawe del. Tayal. Bali mudik. Wis gelem, Bu. Gelem. Umume wong daftar lurah iku gak trimo dhuwit tok, terutama ijazah iku kudu duwe. Lho, ijazahku dhuwur. Wah, palsu. Ijazahku dhuwur. Dhuwur toto endi? Toto Monokromo. Ijazahku sing nanda tangani kerubuk. Iku ijazah apa sertifikat? Gak ngono. Omahe biyen Oh. kepala guru iki kerubuk. Lubuk. Heeh. Berarti tahu sekolah. Ya sekolahku. Ya, bare ya. Kacu kon aja genyek wong lho ya. Kak, Wis ta. Kabeh menungso duwe hak. lamun kok gak duwe ijazah? Lho, lah tuku. Ijazah dituku ya. Lah, ndok ploso lah diler. Ijazah apa iku? Ijazah apa? Hah? Ndase Pak Klothok, Pak Haji. Iki ijazah yo wak klothok. Wah, nyowong iki. Wes iku lho ijazah yo gampang klothok. Bu ojo oleh, Bu ojo oleh. Sayang. Ojo oleh bahaya. Bojomu ki lilakno. Nek aku dadi lurah, awakmu diceluk Bu Lurah. Nek aku dadi polo, diceluk Bu Polo. Nek aku dadi carik, diceluk Bure. Bure gak korep iku ah. Lho, Bu Carik. Oh, Bu Cari, cocok. Wis ta. Lah mau ngomong wis. Ya wis ta sayang. Saiki gentenan aku ya. Ya, bener, Bu. Saiki gentenan aku sing ngomong. Yo. Awakmu dadi bayan ae kerep selingkuh. Bener. Ya toh? Bener, Bu, bener. Kerep selingkuh. Yo. Duit dana desa kok entekno. Bener, Kok Bu. gawe nang klubuk, kok Bener. gawe nang karaokean, nyewa LC. Bener. Apa maneh saiki awakmu katene nyalokno lurah? Wah, bejat. Eh? Bejat. Apa dadi apa? Ya Sik apa? aja dijawab dhisik. Meneng lho, Pak, meneng. Kon dadi bayan iku lho yo, dadi bayan. Iki gorong dadi lurah lho. Yo. Sik. Sedangkan awakmu dadi pamong, iku kudune kublusukan nang desa-desa, Betul. nang masyarakatmu. Bener. Ya, endi masyarakat sing membutuhkan BLT, Betul. bantuan sosial, Betul. bedah rumah, Betul. iku didelok ora saenakmu dhewe. Aja dumeh dadi perangkat. Payahe sing oleh bantuan, payahe oleh BLT, sing kok kei, sing kok senengi, sing gak kok kei. Sing gak kok senengi. Perangkat apa awakmu? Loh. Nggak tahu dia. Aja ngono, Cak. Dulure Sampeyan dhewe. iku wong sing kok senengi kok kei bantuan, sing gak kok senengi gak kok kei bantuan. Nah, Gak oleh ngono dadi perangkat iku. Rungokno aku tak ngomong. Apa?
Karo tujuane ketoke. Awakmu iku wong wedok duduk di rumah mening. Terus Nek mulai nang polah wong wedok kan ndonga tok. Wiritan. Nah, nek wiritan nek kepengin oleh rezeki akeh. Gede carane. Carane apa? Bal disunduki. Telebuk iku rezeki gede. Lah apa maneh nang cilik teletik kayak gremes. Iku digawe ngitung tok. Aku wis blusuk nang ada penduduk. terus Wis mang bengi aku blusuk nang roke rondo. pokro ngono kuwi. Meneng atah Pokro. meneng aku banyol. Lho wis ngerti. Tapi pokro ngono kuwi, bener. Tegese blusuk nang ngene rondo-rondo. Terus Rondo iki sing gak duwe bojo hak nyoblos tak kei dhuwit blek. Lah, cek duwe karep nyoblos. Nah, cek dekar nyoblos, saking gak direwangi ngono. Ya lah, ora nek wong. hei, Kon cruwe to kon. Coba wae. Cak, Karepmu apa to kon? Ojo Loh, kan kowe. Apa karepmu, ha? Ha iki desa dipepet kok niku kon. Trimo kon, ha? Trimo. Ojo purian, Po. Gak pura ya apa wong kok pepet jan melet. Wah, kon tambah tak pelono Kon lha apa? Iki Kakak. Pak, sampean dadi bahaya nek desa gak karo-karo dadi lurah maneh. Wah, gak setuju, Pol. Lho, kon gak setuju. Kak, mau kai bantuan dulur-dulur. Alah, kitenono. Nek aku dadi lurah, wanto sak jero mah. Tak catet buku inting-inting. Roh kon. Buku enteng-enteng. Cak. Hei, sampean gorong kepele dadi lurah, wis duwe cita-cita ngono. Masih duwekmu sak gunung, ya. Donyamu sak miliatan. Lek gak ono masyarakat sing gelem milih awakmu, lek gak tanduramu apik, sapa sing kate ndadek? Alah, tak dedeki kapok kok. Aja dumet, Cak. Aja Saiki. dumet kon donyamu akeh. Rungokno. Wong ku elek. Ya to kelakuan elek apa? Sing penting duit. Sing penting duwe. Ndas situk tak kei 6 juta. Apa ya gak milih aku? Songo ra kon. Cita dirungokno kupingmu. Kon dadi bayan iku lho utang sawahe mbokku. Iku gorong kok sauri. Kon kate nyalokno lurah ngekei penduduk situk 6 juta iku lho. Duwike nyanyi. Wah, duwe mbahmu ngono ah. Pegaten ya, Bu, kaya ngene iki, Bu. Toh, Apa? iki calon lurah lho iki. Calon lurah kon mbok kene ngene-ngene. Gak maksamu kon. Gak ngurus. Kon men dadi lurah temen kate njaluk tolong sapa Lho, kon? ngono. Alah, gak njaluk tolong iki Calon rupiah. lurah kok mbok kene ngene. Alah, babak. Mikir to. Mikir apa? Iki meneh lurah dadi ya apa kon? Ya gak isin kon. gak arep Masa dadi. mbok kene ngene. Gak arep dadi. Basi ngono aja rek ngene. Usul-usul pisan ngene lho. Wes lurah kok kene, Bu. Wong model ngene iki sampean duwe bojo. Pegaten ae, Bu. Terus Engko tak rabi sampean. Kon rabi. Iya. Oh, bejat. Terusan kon iku. Kok. Wong arek rubuh buyar. Ojo ngomong. Walah, oh. Sopo kok? Wanto bayaur. Wong wingi nare ngetero sampean ngono kok. Sopo? Ngetero sampean. Aduh, kacau. Yo. Ini ada istri saya. Jangan kacau. wis terus piye? Ya jadi ngene sayang. Awakmu kudu nurut aku. Ya toh? Terus Kon iki bojoku kudu nurut wong lanang. Saiki ayo nang wong tuwek-tuwek. sampean niku lali ta? Mbah Jah, Mbah Nem iku lho cakut mati. Iku saking tuweke. Masalah iki gak ngerti belas iki. Kok gak ngomong tuwek-tuwek. Dadi lho. bojo kok. Mbah Jah karo Mbah Nem lho telung dinane. Dudu iku, wong tuwek iku dudu iku. Apa sih? Apa sih, Pak? Wong pinter iku lho, wong pinter. Bapak kepala sekolah iku yamene ya wis tutup. Oh. Dosen nduk Jombang kuwi iki yamene ya wis wayahe sare. Bu. Wong ora ngerti-ngerti
piye sakno? Iki ben sekolah bayar apa sih, Pak? Alah mar jedeg. Tangane pitu wae sing dukun-dukun. Lah wong aku ora meteng kok kate golek dukun bayi iki lho. Lah kowe diodot to diodot. Kok dengkel aku e. Wong aku wendeng ya. Lah yo. Lah wong aku ora meteng kok kon golek dukun bayi lho. Kok kata jalan lurah. Bu, maksudnya dukun duduk dukun bayi. Dukun apa? Kadanono. Engko tak kei dhuwit 500 juta. Nah, sing dikarep Pak Taji ku dukun-dukun pawangudan. Ngono Pak ya? Rumah camaku duwe gawe ngono ta. Dukun apa? Masalah dukun sing iso nyirep supaya wong ketok aku kabeh. Lho ya gampang. Oh iya ya. Nyawa leteng. Leteng. Fortuna leteng. Oh, iya. Sing gede. Diseloroten matane. Engko ketok sampean kabeh. Nyane kon mbok arek grek. Sabar Pak, sabar. Sabar Pak. Sabar Pak. Sabar. Rumah camaku kate semaput ya. Jarene cek wong kabeh ku ketok sampean. Nyawa Fortuna leteng golek karep sampean. Oh, ayo. Nang ngorot, tuwata ana ngorot. Wah. Nang ngorot ku. Waduh, kato. Saking ini sayang. Jangan banyak bicara. Nanti kegagalan saya izin. Terus piye? Wes ayo anu to aku. Ayo nang anu tuwa ya. Piye isane aku dadi lurah. Lho, kaya Pak Sumpono, Glon, Pak Sumpono. Pak Sumpono meneh tanjar maneh. Dadi maneh. Jare coba nggih. Centen kembarane kula. Kaya gantengan. Wes, ayo nang ndewe to. Wong kondi. Yo iya. Wis tenang. Apa-apaen karo biasa iku. Aku kok panitia iki kok. Apa iku? Tak corek Sok. Kon disogok kon. Heh? Disogok. Disogok Kok ora. apa aku ora nggo godhek ngogok. Rasamu kate ndeloki ndok ati sogok iku. So, harga diri so. Heh? Harga diri tidak bisa dibeli dengan uang. Lho iki aku ora ngekeki kok. Aku iki bantu gak tuku rokok kok. Toh, harga diri. Tapi nek gak duwe dhuwit, harga dirimu dikek endi, Cak? BRI. Lho. Harga diri kok dikek BRI Tak lho. gadekno. Oh, blok arek iki. Iya nyene utange akeh kok. Diguna klubuk saya buyar klubuk. Saya ndelok dhewe musi. Apa? Mau kena piro iku, Mang? 1. Hah? Saya cerita palsu. Oh. Ana iki aku yo gelem. Wah. Wes ya. Yo. Kon tak kei 100. Iki 100. Ya, Milih aku. tenang. Kate gak milih aku. Wah, tak lebokno buku gregeten. Mari inteng-inteng yang gregeten. Kadeng remo. Kadeng remo. Kate. Ayo ya. Ya. Kali lo ya. Sip. Aja kuwatir. Toh, Apa? aku menglapo nampa dhuwit toh. Oh, kasih dos. So. Desa iki masa depane tidak hanya dengan harga 100.000 pen. Hah? Aku mau. Gak apa-apa kok nek gak gelem. Yo lho piro kon niku, Mang? Tapi aku mang gedun toh. Getun lha apa? Aku panitia ri. Panitia. Wah, wis kadung kon. Wis bapak ditampa ae yo ya. Masalah pilihan kan hak awak dhewe. Tak coplos gak coplos gak ngreken ya. Aku mau. Ya wis, toh iki lak wis mulai kabeh to. Siapno kabeh toton awakmu. Sok, iya apa sok? Heh? Gudinge ngene sok. Iku jenenge lodong plek. Oh iki lodong Arab iki sok. Oh, lodong Arab. Iki to ditoto kabeh. Oh, kates. Kates cilik rek. Lokal iki. Iki calon-calon wis daftar kabeh. Kalian daftar kabeh. Iya. Saiki kon siapno nang TPS. Arek-arek sing wis dadi petugas kabeh siapno. Tak siapno ya. Yo, kader-kader iku kabeh siapno kabeh. Halo. Tadi panitia rek lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kabeh sedanten warga Tanjung kula suwun sakmenika pun siap-siap. Niki wektale sampean kantuk hak pilih. Sampeyan eling negara kita ini negara demokrasi, bebas memilih, tetapi tetap harus dalam damai. Tidak boleh membuat kerusuhan. Jadi kula paringi kesempatan seluruh warga untuk segera datang ke tempat pemilihan suara karena sebentar lagi pemilihan kepala desa akan segera dimulai. Warga sekalian yang sangat saya hormati dan saya muliakan, pemilihan kepala desa kali ini akan diikuti oleh 3 peserta sekaligus. 3 peserta ini akan mengikuti pilihan kepala desa. Calon-calonnya akan kami sebutkan satu persatu. Untuk calon dengan nomor urut 1, seorang pria yang sangat ganteng, gede dukur, blenga-blenga, potongannya koyok londo. Dengan nomor 1 dengan lambangnya Kates. Silakan untuk menempati tempat Bapak Kuntet. Mantan bintang film. Bintang loh. Lah kok bane komposisi? Loh. Loh. Gempa bumi berek. Gedruk maneh. Sarate kaya mlaku 3 kilo jegelong kabeh dalan niku. Terus didandani kok sik. Lho, yonine metu. Gedruk lemar rek. Wis mudal semute. Suwe-suwe tak delok mlakune kok kaya kreco ngene. Kabotan koblok kaya rek. Truk mana iki? Ate atret. Hati-hati ta. Delok nggone iki lho. Kacamatae peteng. Inilah calon dengan nomor urut 1 Pak Kuntet dengan lambangnya Kates. Selanjutnya seorang Kartini yang cantik jelita yang akan mengikuti pilihan kepala desa kali ini. Siapa namanya? Dengan lambang lodong. Inilah Mami Okta. Kok gak enak hatiku rek? Hati-hati ta didelok kancane iki rek. Aduh.
ngene iki apa boleh cuklek ngene iki. Brano dhewe. Jangan mengganggu peserta yang lain. Iki lho Pak, wekku dicutik Pak. Jangan dicutik. Loh. Wekku ditetepno kates Pak. Gak boleh mengganggu peserta yang lain, Pak Kudet. Harus disiplin ya. Supaya kondusif. Inilah Mami Okta, cantik jelita. Untuk yang nomor urut 3. Calon yang luar biasa, calon yang sudah diunggulkan oleh warga, ganteng, gede dhuwur, blenga-blenga. Inilah dengan lambang gambar terong Bapak Taji. Yang luar biasa, ganteng rupawan, sangat meyakinkan. Oleh gaya dasi kok delewer ngorek. Lelaki yang setia. Loh. Gak boleh begitu, Bu. Sampai nunggare gak kondusif wae keadaan sampe niku. Ngono carane gede cukur. Ono cara lurah kok dicangak ya, Bos. Disawuri uyah. Lho uyui. Lho. Aduh, lagi TPS lak dadi pesing kabeh iki. Iki ana calon kok nguyuan iki. Loh. Tidak boleh begitu, Pak. Dijaga kekondusifannya, Pak ya, biar aman damai. Yuyui iki kok gak sayang karo aku. Gak boleh, Bu, gak boleh nguyui seperti itu. Ya Pak, kok iso telole? Aku wedok kok telole. Silakan menempati tempat yang sudah disediakan. Tapon iki dhuwit tak kok dutel wong lho. Kok cek kedunyane lho calon mikir dhuwit ae. So dicek. Walah njaluk. Oh kuat. Oh, padang. Kuatir sawanen kaya. Apa jare dhuwit tok nduk tas ambune kok bumbu pecel. Wah, bumbu pecel, bakal jadi tak urap duwe. Cekak digawa toyol. Pak Taji dilarang saling mengganggu satu dengan yang lain, antara calonnya satu dengan yang lain. Siap. Terima kasih, Pak. Untuk selanjutnya, perkenalan masing-masing calon kepala desa. Setiap peserta silakan untuk memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Dimulai dari peserta dengan nomor urut 1, Pak Kuntet. Silakan, Pak. Lurah kok mecetet. Jenenge ngono kuntet kon kudu blekah. Sapa? Kon. Ya Pak, balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Derek-derek kula sedaya ingkang dereng tepang monggo dipangaken. Ingkang sampun tepang monggo diraketaken. Kula Pak Kutet calon kepala desa. Enten paribasan. Tuku ali-ali nang kutha Tretes. Cakep. Empun lali engke nyoblos kates. Terima kasih. Kasih. Perkenalan dari calon. Iku umek apa sih rek iku rek? Jutel wong. Lakane gak digawa ngalor ngidul, doyang-oyong. Gombal. 6 triliun. Gombal. Ya karo nek gombal. Kate. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Untuk selanjutnya, silakan memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Nomor urut 2, Mami Okta. Gambare lodrok. Ora umum. Ya bapak lo gede kok. Rok. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kaya dumateng ingkang sampun rawuh warga desa, kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Panitia Karang Trauma Karang Taruna. Karang Taruna kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Takkan assalamualaikum. Pak Taji, sabar Pak ya. Pak, aku ditapuk. Tidak boleh mengganggu Pak Taji. Kalau Pak Taji nggak bisa, dia nggak bisa sabar. Aduh. Aduh, Bu. Mami Okta, ini lambangnya potul. Gak apa-apa Mas, wong gak kanggo Mas, yo gedhe wekku yo gak kanggo. Tepangaken kula Mami Okta, calon nomor kali ana paribasane rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Mbok yo sing kompak to rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Ojo lali gambare Mami Okta walolodrong. Tepuk tangan untuk Mami Okta. Aku kok apane Kak? Kuwah blas tepuk tangan. Tak kei. Sakit tepuk tangan lho ya. Tak kei satu. Ayo, kanan. Ayo, ngomong apa? Parungan, kamerane. Demikian perkenalan dari ketiga calon yang sudah diperkenalkan tadi. Untuk selanjutnya calon yang terakhir, calon nomor 3, silakan memperkenalkan dirinya beserta lambang gambarnya. Silakan. Wah, kene disowo iki natap. Iku mekopo maneh? Lho, niki kula. Nggih. Oh, calon lurah dublek. Assalamualaikum warahmatullahi. Mboten kepireng, Pak. Mboten kepireng, Pak. Mboten kepireng. Miki. Assalamualaikum. Pak, mriki gene, Pak, mriki. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu kuat bener. Mami Okta tidak boleh mengganggu Mami ya. Aku mau Instruksi. Iya Pak, siap. Saya akan mengenalkan diri. Diganggu dengan kusur-kusur. usur-usur. Kalau Mami nggak bisa disiplin,
Nanti akan kami dis nanti. Diam. Ngentut arek iki. Mau sing kentut temen iki. Ya iki sing dadi lurah ya kentut. Ya apa lu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo wis. Nama saya Bayan Taji. Gak takon. Kata kok ayo wis. Kata kok. Nama saya Bayan Taji. Tuku sapi kecengklung kali cempolong. Ojo lali gambare Bayan Taji. Terong. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Pak Taji. Terima kasih untuk saling memperkenalkan diri. Selanjutnya waktunya penyampaian visi dan misi tiap-tiap calon kepala desa. Untuk yang pertama dimulai dengan nomor urut 1 berlambangkan kates. Bapak Kuntet silakan menyampaikan visi dan misi Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu bulat. Bapak-bapak, ibu-ibu sampun kuwatir. Nek kula sampun dadi lurah utawi kepala desa. Terutama tiang wedok-wedok kebutuhan dapur kula pentingaken. Samangke sampean semerek diambek regane LPG mundak nggih royokan. Nggih napa mboten? Saumpame kula dadi lurah regane LPG kula doaken 10.000 purun apa mboten? Tapi separuh. Maksudnya separuh niku ya napa, Pak? Separuh isine. Soal beras nggih ngoten pun kuwatir. Beramu 18.000. Liyane 14.000. Nek kula pun dadi lurah, kula doaken 5.000. Mantep napa mboten? Mantap. Tapi beras kencur. Loh. Beras kencur ya, Pak. Namung semanten visi dan misi kula ingkang kula sampaiaken. Tepuk tangan untuk Pak Kuntet. Selanjutnya penyampaian visi dan misi dengan calon nomor urut 2. Mami Okta, silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sepindah malih kula aturaken sugeng dalu katur warga ingkang sampun mirsani sampun rawuh ten coblosan dalu menika. Mami Okta mboten muluk-muluk tentang visi dan misi. Apa segone gak enek muluk. Iku mau kono sego ta? Ora enek, mboten muluk-muluk, ora enek segone. Kok mbok pilih kula niki kepilih dadi ibu kades. Ibu lurah. Iya. Ibu kepala desa. Akan saya kasih keterampilan khususnya sing remaja-remaja. Keterampilan menika digawe syarat supaya ben gak stres, supaya ben gak lewung, gak sampai bunuh diri nanggone tretek. Tretek pundi, Bu? Cangar. Saniki kan usum wong stres. Akeh wong bunuh diri nggih. Ngaten. Betul. Sing nomor kalih subsidi untuk manula. Contohnya bapak-bapak sing umur 60 tahun, ibu-ibu yang umur 60 tahun akan saya subsidi sebesar 5 juta rupiah tiap bulan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Luar biasa Mami Okta. Luar biasa. Karena kenapa saya bisa memahami perasaan laki-laki dan juga bisa memahami perasaan wanita, sebab saya Banci.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa visi dan misi dari iku mekopo maneh. Gumbal. Aku ya gawa gumbal. Aku ya gawa gedang. Demikian penyampaian visi dan misi dari Mami Okta Sherly. Untuk selanjutnya penyampaian visi dan misi dari calon nomor urut 3 Bapak Taji, silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sopo. Diapakno maneh iku rek? Sopo. Oh. Kesuwen. Apa? Bolak-balik njaluk suwuk tak nyusu kon. Ya nyusu ya nyowo. Tati! Ditolong wong. Ini gombale iki miliatan, aku tas utang duit anu Pak Lurah ngono. Lakarne wedi gak usah digawa lakare iku. Sakniki ta? Telung tahun kasae. Oh nggih, Pak. Sakniki. Oke. Kakas Pepe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang biru lampune disko. Awak guru mikir bojo loro. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo ngono, Cak. Iki kate visi misi. Iya. Ojo garai ta. Sampeyan Dadi dhewe. sampean mari aku mari ngono Pak Taji. Gantian. Wis sampean ojo ngupu. Sembarang ya peno dhewe. Lho lah aku yang meneng Aku kok. iku ketang meneng. Kato. Salah aku. Aku ngandani iki lho Pak Le. Aku ki jange mengeluarkan visi dan misiku supaya wong kene cek krungu. Cek milih aku nek kono gak duwe bolo. Iku lho misanan kabeh, misanan. Kakean misanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nek wis aku disano dadi lurah karo penduduk. Saya buat aturan. Pamong-pamong nang bali desa gak oleh nggawa sepeda motor atau motor. Lah nggawono apa, Pak? Ngesot. Loh, tambah soro rek. Iku ngirit. Tuh. Tau ngirit. Beto sepeda ontel mawon. Nah sepeda ontel nang bali desa ontel lah. Sepeda ontel. Awake sehat, pikirane normal, gak gampang korupsi. Nah, niku siji. Kalih empun. Yang kedua, Pak, yang kedua. Empun. Katanya ada kedua, Pak. Kedua, ketiga. Loh, Mari ketiga, keempat. baik. Untuk penyampaian visi dan misi sudah disampaikan antara calon 1 sampai calon 2. Waktunya pencoblosan. Alah, boloku akeh. Bagi warga ya yang sudah terdaftar, mohon segera siap-siap. Untuk pencoblos yang pertama, kami panggil Nana. Nana. Oh, gede aku. Langganan nang Klubu. Warung Klubu. Nana, gak tergaplek aku. Aduh. Bacalah. Kok ero nek aku nyalon. Ya
Sumpah kiting iki lho. Ya ora ya men demone. Adu-adu ae. Sayang, Hah? iku sapa? Hah? Iku sapa? Buruhku. Lewatku. Buruke. Jane nonone. Bang. Oh, sing bagian. Burupean sing bagian. Iya. Duwe. Nonone. Tak kandani ta? Iya, apa? Apa sayang? Apa sayang? Iya, tak ada bulura. Awakmu teh. Lapo sing wedi baliku? Hah? Lapo wedi? Terus no. Sayang, aku meneh tukono brio ya. Iya. Tak tukono motor brio. Ngludur kok dhewe. Sabar Pak Taji. Kembali ke tempat Pak. Cocok tenang aku. Lu. Ayo sono. Peno dibelanjani piro sedina yuk? Aku kadang dibelanjani kadang gak kok kate nukono brio. Hah? Tutuk brio tok. Wingi ditukono sepeda motor. Nyiu. Mio. Tutuk mio. Apa? Nyaong. Lah wong aku lho ditukono sepeda ces-cesane lho utang-utangan. Aja buka wade sayang. Aku nyamari pen tukono iPhone. Iya, tak tukono apa? iPhone. Mbak. Mbak aja dikepot ta iki senenganku lah ya peplet. Lu. Lu rayune nek aku dadi lurah awakmu. Wow, no, ya. Loh, ya apa sih pen jare aku kok iku? Ya pi aku timbang iku. Oh, jelas. Lah ya iku lho kaya genuk, gak kena diberani Mari pencoblosan kaya nyoblos dhewe no. Kaya nyoblos, Jep. Banget. Wis aku tak nyoblos sih. Iya, terong ya. Iya. Lu kok. Wala lagi lego belet gak lego. Ayo sayang. Iya. Nyoblos sih ya. Iya, sayang. Aku Silakan masuki bilik suara. menengahi. Kenake kok meneng-meneng ae dhewe pangkon-pangkonan. Tak rayu nek aku dadi lurah. Kok lurah? Meneh ganjarane ayo didol kabeh. Iki dole mbokku sawahe. Gak garep saya gak apa-apa. Sing penting penduduk jaluk stempel 500.000. Turung-turung korupsi. Selanjutnya kami panggil pencoblos Mbak Fikum dan Bapak Ucok. Pikum ki. Itune wondo kancaku. Pikum. Ayo nduk nang celakari nyoblose kon. Iku sing picek sing ngendi? Le, Apa? Pak, sing bidak kok nuntun ki lho. Ya apa rek? Endang. Dah. Apa? Mbakmu Ice yang gaya. Ece. Ice. Kancaku biyen do. Kacil kancaku do. Sing ndi? Taji ki sing ndi? Iki lho. Endi? Lah, iya iki apa? Atuh. Ji, awakmu nyalokno lurah. Iya. Keh dadine, Ji. Oh, jelas. Adik-adikmu wis tak kandhani Kabeh kabeh. paman. Pamanmu tak kandhani kabeh, bebemu ya tak kandhani kabeh. Sono. Lek gambarmu iku waluh lodrong. Lho. Terong. Apa? Terong. Lho susuwe dadi terong, Ji. Oh, Tak rewangi poso, tak rewangi melek.
mabengi jam 12 pas aku metu, Ci. Nanti nang jabane omah. Terus delok polungmu. Wah, jelas iki. Barang ngono pas jam 12 bar metu. Del ketap. Dilu ketap. Dilu. Polong dudu apa? Ambulan kok. Mati ngangkat apa? Ndok. Iki apa sih? Nah, ayo, iki kan cablosen. Diles dicek, diles. Sing penting awakmu dadi, Ci. Ah, beres. Aja lali lek. Beres jaket tak tukono klambi. Klambi apa? Klambi apa? Klambine ketek. Iki kok. Wes jaket tak takon ngene kok anu. Aku tak nyoblos iki. Ya, tarap. Garang go. Garang go. Silakan masuk bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Marsha. Lah, Marsades. Sopo? Anak adekku lho. Anak adekku, bolong kabeh. Adik sing ngendi? Ya, adekku sing nomor 7. Silakan Mbak Marsha masuk. Ndok. Marasasa. Aduh. Botak koyo sulingan rek. Ya kono. Oh, tak kuwatir. Aku dadi lurah. Kok tak kono gelang. Sing akeh sakmene. Iya, sakmene. Pas bareng sakmene. Dari anake adik kok nyeluke Mas kate nukokno gelang matamu ngono. Meneng ae ta. Tak rakune jah. Kabeh kate dirayu tukokno gelang, tukokno brio. Ya babet to gak nggih semoyo tok kok. Duwe gak gablek kate nukokno. Lho kok gablek piye lho? Lho kok tinggal. Yo, kamar sekarang ya. Heeh. Ya. Kablok. Aku tukokno gelang ya. Tak ono gelang. Gelang karet. Jalan catetannya blesek. Ora tak ono wan pria. Silakan masuki bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Reni. Reni. Sinden. Iku aja geletak gowo. Reni. Sinden iku. Iya. Silakan segera masuk Mbak Reni Geletak gowo iku. Nanti. atau Mbak Rini. Alah. Kalau begitu Nyantika. Ya, ya. Iku ijek ponaan ketemu gede. Alah. Salah. Ya kok Apa? lho, aku nyalonno lurah. Lo iya ta? Iya. Berarti duit sing sampean transfer wingi iku digawe nyalonno lurah. Iya no. Sampean kena aku ini lho. Separuh. Heeh. Tak kei separuh tak Lho. beli. Lho. Dhewe. Yang. Kurang 10 juta. Iya, meneh tak kei. Nek aku dadi tet. Duit teko tet. Terus jarene sampean aku dadi pulurai iya ta? Iya. Iso pas rek, pas iku Bang. Iki sapa sih?
Iki sapa? Iki. Ayo. Ayo. Apa? Lho anu dodono ali-aline. Ayo. Ayo. Tresno. Tak ada. Iri. Ae. Iki ngono. Huruf wis rong taun. Pripun? Iya, terong ya. Terong. Kok ngene sih? Lho, terongnya belang. Kok gripis ngene Dek? Oh, gripis, tapi rasane, Bung. Gelang lho, milang-milang kayak surane kayu sono. Aja dicekel ta? Lho, masa gila kon? Lho, aku gak gila. Ya iki sing garane. Durane kacau. Jadi Pak Diki katon. Kacau. Iya, blese iki ya. Ya, terong. Iki. Ya, sayang. Kok koyo Pamito. iki sidone sapa? Sidone sapa? Iki ta? Nggih. Dodono lali nek kene. Paling sing iku. Wis seru nek diali-ali. Ayo ngomong sidone sapa? Sidone sapa iki? Bebe Jojo. Untuk mempersingkat waktu silakan masuk bilik suara segera. Ya. Selanjutnya kami panggil Mbak Dias. Iya. Ya. Utuku sing ndek Surabaya tak telpon jadi boleh. Didoni. Kene geding ya. Pak, Ah. aku mean. Apa Pak? Eyong, abi aku ya uwe ma. Ya, ini Pak, aku elehamean ini amal eyong, Apa sih? bencong. Becong acong. Terong. Eyong, Terong. terong, Terong. bencong. Kamar iki ya. Ya, Ya, Yo calon gak dadi ngidoni. Apa aku didoni dhisik? Semua pencoblos sudah melakukan pencoblosan, saatnya penghitungan suara. Silakan yang bagian membawa kotak suara untuk segera memasuki, disesuaikan dengan nomornya masing-masing. Bolone iki lho. Ketoke wabot kaya irek. Pirang ewu wong iku. Sing ndi? Oh iya iki. Kene. Gonku palingan, buat dhewe. Wakut iso. Aduh, rasane remek. Ojo kuwatir, tak kei dhuwitku. Wah, gak butuh. Tak kei dhuwit, njaluk piro? Silakan petugas untuk mendekati kotak suara. Siap. Kita melakukan penghitungan dimulai. Untuk peserta nomor 1 Bapak Kuntet dengan gambar kates. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7,
7 Rau, 8 maling, 9 kebo, 10 kelabang, 11 kewe. Oh, habis Pak, habis. 11 habis. Selanjutnya peserta nomor urut 2 Lek Darmanto. Mami Okta. Mulai 1 Bandeng, 2 bekecot, 3 mati, 4 Gerak. 5 Rampok. 6 Wis. 7 Terus. 8 Terus. 9 10 kelabang, 11 bekecot, 12 kewe, 13 gajah, 14 uto, 15 tikus, 16 tawon, 17 utul, 18 kucing, 19 balan, 20 laler, 21 magenge. Habis. habis Habis. 21 11 Habis Pak. Instruksi. ya Pak Taji. Hak pilih berapa? Hak pilih ada 500 500. jiwa. Undet mendapat berapa? 11 Akta berapa? 21 Liyane pun mboten usah dihitung lumpuh tinggal kula, mboten usah dihitung. sebentar Pak, saya tanyakan kedua calon ini Oke. setuju apa enggak? Instruksi harus jujur dihitung. Dihitung, Tetap dihitung, Pak. tetap dihitung. Oke. Wah, Pak Taji nggak bisa Pak. alah, lumpuhan lho nggonku kabeh. Masyarakat dihitung apa tidak? Dihitung Pak, masyarakat. Maaf Pak. Selaku panitia saya harus benar-benar jujur Pak. Nggak boleh Pak untuk menerima ini. Jembek aku. Akan kami hitung, warga semuanya perhatikan suara yang didapatkan oleh Pak Taji. Hitung dimulai. 1 C1. habis.